terus mari ya Tri ya. Bapak mari nesu kan. Darahku ke pancen jaluk dikandani tenan. Nesu nang jodi mati. Pancen bapak mau nesu aku kok moro. Ora dadi ya Tri. Liyane liyane liyane. Pamane opo? Nek bapak nganti nesu karo sampean. Bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapak opo? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Hei, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gicokmu apa ora? Kowe iki ping batur-batur kok drangat-drangat. Ucapmu nek kedaton negara Ngamarta. Uwarku doro ki apa kaya ngopo kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau nang ngene. Tru? Hm. Padha loro mungsuh sak gitu. Iya. Kowe njagani Uwarku doro, aku tak njagani iki. Ratu Valentine dulu. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe balio. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane Projing Boroko. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Garepe. Mumpung sinuwun Ndrawati durung ada terus doya ya Treyo yo bekakang nendra yo yo ora apa-apa. Ya panjen suwane becik baru kakangku kudu mung wibowo Laksana. Nah yen suwane Petruk apa dene Bagong sing bakal gawe gegel dielingake yen to iki nek kedaton. Yo yo Dimas prayoga nunggon mulunggu yo wis ora kurang prayoga. Pono kawan beto podor arjo sapraptaniro pono kawan nuname pasang kalimantabe tina bina ini lo duni dimawain tawang doang sinun menewon lepat tanggeng lo munjato ngesok maduro sanoto lo nyuin maapun tenjer lo meniko namung batur lo meniko namung kamu lo meniko namung pono kawan milo kirangin totok rami kirangin munggah gue lo nyuin maapun ten yoyo Petro ora dadi ngopo. Wilujeng sawang kula bekti kula kunjung. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripe. Dayanono ing kasantosan. Prayoga nggon mulunggu sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan Bagong padha larjo sapratamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kami dadan niring sambikala. Injo Bagong nggih suwan ratu kok tanpa nganggo klambi kudanan sinuwun nika kula pepe teng beteng beteng kok umepe klambi ning teno panas kono terus iya wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan prayoga nunggun mulunggu sampun mboten kirang prayogi bono kawan Petruk Kodorarjo sapratamu sinuwun mandura ya wilujeng den bekti kula unjuk ya pangestuku tampanono meninggi sangat anggen kami dadosaken jimat bono kawan Bagong Kodorarjo sapratamu pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula unjuk ya tak tampa mung kowe tak kandhani nggih ratu kuwi dudu omahmu kedaton kuwi Batata Krama nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggep apa? Kowe iki dadi pakuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe pono kamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cacakaning para kawan, ora sak penamu dhewe. Ki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki wae. Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang ki muleng lelakon pojok pleret teng kanan kok. Muni-muni lho.
tur sing tak jak salaman ki sinuhun Prabu Puntadewa. Sinuhun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong. Hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sak penake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranatane raja. Wis ngerti? Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben, wis ora apa-apa. Tak ora percaya ta. Sinuwun, piye Bagong? Nyuwun ampunen kula mboten ae klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi. Sinuwun Prabu Darma Kusuma iki suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke nang Gatulaya. Arepa wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Truk. Heeh. Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem ngandani ya wis. Ora sang ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin kuwi rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Teh? Putra Podolarjo Saprabtamu. Lujeng den peti kula kunjung. Yo, Bagong. Dalem. Darjo Saprabtamu. Pangandhanipun Ndara Werkudara pilujeng peti kula kunjung. Yo. Putra Bagong Podolarjo. Pangandhanipun Ndara Janaka pilujeng peti kula ngidin. Yo, Putra Bagong. Nun. Darjo Saprabtamu. Pilujeng peti kula kunjung. Yo. Ngatasi Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Nomor kursi kula. Padake ora wis-wis Janaka ora dadi ngopo kok ora buka singgihan. Putra dalem. Ono apa Putra apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Sadaripun kemarin ngaturaken tebah Siti Sekul bingung teling ron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula mung jatuh paduka sangata. Iya betul ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkak angka kalih kula namo badhe caos ninyo sinuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak loro. Bapakmu nandang rugo. Nggih. Pun boten purun menyak saking keturon ming meneng mawon nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika boten purun obah ming meneng mawon sentek ati kula ya Gong ora mbok iya ngono to Le aku iki penemune dhewe iya iya soalnya nak bapak loro iki asline lho aku bahagia lho mergane pekarahane bapak gede kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan nek ndasmu diklune ra percele kene kok anak kok kaya ngono ora wis gak matur bapak niku sakit lho wis boten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke brahmana iku winasis sing wong pinter kula kandhampeni karo bapak ning ya madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale garing ale bapak niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong nuding ngenten iki terus ngendika Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka jamus jimat 5 sada bareng ngoten iku ngletak mleh
persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang. Aku tuh TV ya. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo kasih di apa? Kasih di player. VCD kok kasih di. Senen ilekmu kowe kok. Profesor dikasih di kasih di. APCD. Apa itu? Wah, tanggungnya tele film silat. Mulane becah ning omah. Kowe ndek sing Cina. Wus. Ajar ora. Ngoten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan Sang Kusum Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namo badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka jamus yang jimat lima soto pun ngoten mawon cekaos gambil mawon sedianipun Petruk dinten iki sak bibaring masyarakat ndoro kula punta dewa werku ndoro janaka nek kula sedewa kula dherekaken rawuh ten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus yang jimat lima soto nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun Bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes menapa ta sababipun kula matur mekaten hembanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawarti bau dendha diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa boten kersa kanthi pawadan alasan napa kok mawon boten tedhak teng Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa nika boten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petru wonten dawuh satemene wangsa penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rogo nggih lha yo ben dina yo nangis teng omah niku bapak wis kaya kunarpa wis ora iso apa-apa bebuang nggih teng kasur nyuyuh nggih teng kasur bapakmu nggih kula sing ngresiki kalih kula ra ora tau geng wingi jek pas kira ana aku lho Tru. Ora tau nyedak kowe ra gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kuwi anak sing kebangeten kok, Gong. Lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak antri rawuh teng Karang Kadempel. Petru, dalem. Aja nglumputke aku ya Petru. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Sebabe napa? Muru gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Daturaya iki apa genep lima. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Boten wonten. Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Ya ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun? Gong. Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Heh? Ora ana ning pasewakan. Lho. Nang endi? Iki lagi arep tak rembuk le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh nang Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngendani Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang, kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing mumbung bendaramu Sedewa apapun bendaramu Jodipati Ndara Werkudara? Iya Petruk sebabe? Koko Prabu Ndarawati ramu kepingin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada
kabeh padha sarujuk amung bendara Mustiwa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Mamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk. Tumuli dadi cengkah rembuk kelawan bendaramu Njodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa. Kon lunga saka negara ing Amarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus Lima Sada aja nganti lunga saka negara Amarta Petra. Ngoten to? Iya, Petra. Menengok-menengok mundur-mundur ya aku nesu mbak ini kedupak cangkemu nuwun sewu Gus, nuwun sewu Ndara Werkudara. Petra piye? Leres sampeyan numpung Ndara Sedewa? Iya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut to? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa aku dulu mas kono gorong amar toklo tak takon? Apa orang iso dikandani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko jareng para sepuh. Yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampean nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampean nundung Ndara Sedewa bapak kula iso kejet-kejet mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Marang Kadempel jangkep lima cacahe. Apa itu rak masalahe? Waduh. Aku tak melu nesu. Eh ra omongi. Heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondeli pustaka Jamus Lima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ono siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalah kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Matis. Ora ono kita ora ono sing nggo nesu, Truk. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa Gondeli pustaka Jamus Lima Sada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditunduk mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Hooh. Lah iya iki nesune nggo ngendi? Aku dhewe bunek lho, Bang. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur. Heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku iki mumet gogong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Eh, ya nesu marang kowe karo aku iki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ping rasa suluk gak suluk barang ora men kita greget ora maksudmu piye wer adimu dhewe tundunge maksudmu piye monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi apa to pustaka Jamus 5 pustaka Jamus 5 sada aku nek nganti kok bapak ora kelakon hidup Pandhawa 5 nek bapak cilik loro gede tekan yang mati sama yang tanggung jawab semangkean kowe mentolo karo Ndara Sedewa dume Sedewa ki nom dhewe terus kowe luwe tuwa sithik-sithik kudu manut kowe ora selawase wong tuwa ki bener semangkean ora kok kowe ini suara sapa Werkudara kok ngeki aku sira mu nutupi yo
kowe cethok. Ratu kok mengleng iki lho. Ora ana ratu kok ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trimo. Tantri mane Bagong karo Petruk. Kowe tak kandhake bapak kowe werku jare kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku tekol tak lapori, Pak. Pendowo ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku jrentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku kowe pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang jodi mati. Pancen bapak mau nesu arah aku kok moro. Ora dapat dia tuh. Liane, liane, liane. Pamane opor. Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapak bobo. Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Hei, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki wis batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu nek kedaton negara ing Kamarta. Werku Dara ki apa kaya ngopo kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau nangke. Tru? Hm. Padha loro mungsuhe sak iki. Iya. Kowe njagani Werku Dara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Dulu. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane Projenggoroko. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong lho iki. Garepe. Mumpung Sinuwun Ndrawati durung ada. Terus doyayo Tru yo. Yo, bekakang nek ndara. Yo, yo, ora apa-apa kok. Yo. Manus manik jajalan suratane baune iblis anak. Ratue diancam karo batur-batur e. Ado ngopo e, Mas? Jangan pokok tingak tinguk are ngopo. Kula bingung piyambak koko Prabu. Teko lampanipun kados mekaten koko Prabu kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, ora kudoro lan koko Prabu mandura sajake mirang sarta miruna kelawan pono kawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi dardah antaraning koko Prabu mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong. Mlayune nek dia kok aku ya ora ngerti. Aku ade kok klipat lunga, ayo kanang men. Ketok gayeng e. Oh gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mesine Sinuwun Ndrawati iki biasane nek tinggane ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Titiane Sinuwun Ndrawati iki kereta Kyai. Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Yo. Ayo, kapokmu kapan kecandak iki genah iki, Tru. Ha ta, iki lho, Pak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute? Yo. Ngadati lho, Gong. Heeh. Udu, Pak Tru. Udu, udu.
cap wong gawa botol. Ha mesti kaya wah wis. Ning mesti ketok ora ado terus wong aku ki mau kaya sliringan kok ning Amarta. Ha iya. Abi-abi kok. Sing terus. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Dilek ana sik. Apa gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik piye? Yo. Durang Antasena ingkang wigati bakal tak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong. Miripun kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten paring damel menapa wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatungaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Waktu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kawan tindake kaya Prabu Ndrawati. Ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta kepengen nyuwun ngambil pustaka jamus yang jimat kelima sodo kacarita Projeng Ndrawati ketapan pegebluk akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya mongko bisane waluya nirmala tumajati yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sodo malah iki mau mewahe dadi geger ana ing kedhaton negara Amarta miripun kados mundi dening Paduka paring dawuh mekaten ngerti yo yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep lima. Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados Dewa Prabu. Sih Pak Dhe, Pandhawa kok ora genep lima iki? Ana apa? Antasena, piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep lima kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep lima iki ngopo? Pancen bener ngendikane padhimu Mandura. Pandhawa ora genep lima. Terus pamanmu bumi lo tahu tak tundung lungo mak jilai sedihwo yo dasare dasare wani nyentulan rembuknya bapakmu jadi pati kok nyentulan rembuknya bapak jadi pati merebuk berkoropo kresno kakangku tekan negoro Amarta kepingin nyuruh ngambil pustaka jamus kelima sodo kabeh bisa rujuk barep kakangku aku janoko negulo kabeh podo matuk lan rumojok yoming mak cilikmu sedihwa ingin kekakian gunung tanpa bunga ora sarujuk lan ora matuk pustaka jamus kelima sodo diboyong dening Kresna nganti akeh-akeh ature mak cilikmu sedihwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati kowe ngerti watake bapakmu aku yang dicetulani rembuk karo sapa wae mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak cilik Sediwa kok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing direbuk apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka jamus kelima sodo digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna kuwi gedhe lelabuhane tumrap negara Amarta? Wis ping pira Pandhawa nandhang peteteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti males kabecikaning Nata Ndrawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sedewa mau luwih. Lah kok sik pustaka jamus kuwi maksudku digawe ning Ndrawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal.
tinggal tumbal perkara Ndorowati ke taman pekeblut. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbali bapak. Bojo ngewangi mak cilik opo kok kelakon katut tak tundung. Aku rasa tak tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe wis tak percaya to. Wah, Antasena, piye Pak Dik? Pamamu Sedewa pancen luput, gosek. Nek didelok tata lahir pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karoan luput. Loh, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Cilik Sedewa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing didaya dhewe, nek miturut aku paningale cetha dhewe, kerep nggunakake permana jati iki ping Mak Cilik Sedewa. Kula Mak Cilik Sedewa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Lima Sada digawa ning negara Ndorowati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-api ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Cilik Sedewa nggone gondole pustaka Jamus Lima Sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Mak Cilik Sedewa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen Mak Cilik Sedewa mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndorowati ke taman pegeblok tenan. Nek ora. Ayo. Pustaka Jamus Lima Sada wis kebacut digawa Sinuwun Ndorowati. Mongko Ndorowati ora ke taman pegeblok gedhe-gedhene ana panyokra bawane Mak Cilik Sedewa. Yen nata Ndorowati iki dudu nata Ndorowati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndorowati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Cilik Sedewa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndorowati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedhung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Halo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Wong Ndorowati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsu sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Sapa Pak Dik? Sapa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe citrakaning Pandhawa gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Ku senengane ya grusah-grusuh. Anggur nesu terus minggat, anggur nesu minggat. Boyo mikir, Mak Cilik Sedewa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae ki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki gunake okol, ning ora tau gunake akal. Ning Mak Cilik Sedewa kae gunake akal, ora tau gunake okol. Okol ki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Mak Dik Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh, Pandhawa lima mundi pustaka Jamus Lima Sada kudu tekan Karang Kadempeng. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa lima cacahe. Mundi pustaka Jamus Lima Sada rawuh ning Karang Kadempeng. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Yai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus Lima Sada. Galuh kanca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambak Dirgantara, sing banter nggonmu ngambak Dirgantara. Bagong karo Petruk oyan yen mandi wani gawe loro ning Prabu Kresna. Mangsa bolong tak paring pun bawa sesuk dina iki. Mriki pistaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kena bocah. Orang mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok koyone
kula watak yonto sinobadi jane perkara iso dirembuk sing apik-apik ning Petruk karo Bagong ngoyayi Prabu Kresna ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyok pendhawa lima cacahe jenang dimun di pustaka jaman Sukasa dene Karang Kadempel Semar loro kakekne Semar loro mongko kembange wong loro ki tekaning pati nek nganti Semar ora ana sapa sing kirangan tatakon sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk kono ora nganggo akal kae menak sing mburi kae ngopo ndasmu karo wong tuwa wani aku wani karo bapak ki bola-bali wani ki mergane aku ming ngeling karo bapak sone ki aja nganggo akal nganggo akal iki nek nganti kakang garo kaca kakang Anturja mentolo karo Petruk karo Bagong kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo kakang garwa kakang Anturja Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndek Semar wah wis parah ya ora parah piye wis kono mangsa bodho ning nyuwun ngapura aku ora melu-melu perkara iki wae aku dhewe ya bingung lah kok tak mampir delok limbukan barang wis sado ning mlayu ape aku ki nek ora metu gembos asmara apa iya lagu sing anyar apa gembos asmara kubo mau tuh gembos lho tapi ora nek gembos asmara nek gubuk asmara ki ora nggo gembos caedan ha iki terus nek arek dilar goleki wah cilaka iki iya kong ampo koneng Dorowati wayo jujuk Dorowati neneng Dorowati ngerekoso ngerekasane Dorowati ono dorosen caki newe karaku wani karo Sinom Prabu Kresna jaluk pustaka jaman Sinom Soto mungsuin dorosen caki waduh mudar ya mulai wae po weh mulai kok nek aja omong bapak pak pendowo karo pustaka jaman Sinom Soto ora rawuh neng Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye sentik sentik ngono. Bar nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Saya kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon, butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka jaman Sri Masada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Dara Sedewa lunga ditundung Dara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Dara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban, ngono ya yo. Ora ngerti aja to. Mbah jana angel ya kok angel iki repot awak dhewe. Ha iya. Kula kunjuk ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh ngisor mbeku warak ku. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mesti ini digongkon ndara Werkudara. Antasena Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep nyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Anak iki mantan gendro iki ayo. Merkoso awake dhewe. Selamat to, Bung. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk selamat. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa?
aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Truk. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki kaya matrakat to, wong loro lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon dene Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modal aku, Truk. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni ndara nembe nggih sinau. Wis kuwi padha kok kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sombuang sing kuna-kuna. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ngarep jarwani karo kowe. Ngabari karo kowe, nggih. Kowe digoleki Kakang Roco karo Kakang Turjo. Aduh. Kakang karo Roco Kakang Turjo dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatukaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yai Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Jiwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Truk. Seto sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Truk? Iya iya iya. Dadi nek kena kowe sikik ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresno karo kowe, Truk. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewang karo Siwa Mandura, aku iki dadi wong sing luput. Oh. Nah, terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang karo Kaca wani ra? Ombok mudar nek wani. Hari kono niku otot kawat balung mesih. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dicucuk. Mudar kula. Bagong musuh karo Kaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya ora wani, Mas. Wani tenan kok ngono. Wani ambek karo Kaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Kok isih cilik kuwi? Ha iso, nek iki ya mudar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki ngung do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg neng kene, engko nek Kakang Gatotkaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk, matuk. Ning kula Antarja, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Truk. Aku Antarja wae, gah rasa kowe mengarep tok ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Heeh. Wis yo. Heeh. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa-apa. Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garuk Kakang Turjo. Oh, nggih. Do ngamet tambegan. Iki ngopo kok ngambet tambekan kok mburi metu. Wis jan pirang sasi truk ora bebuang kok. Kok batang nanggu. Kok mak sentuh sak bis mambu kabeh. Iku namu nek. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Ah niat panjang tak ujae. Wis ngambet tambekan nggih. Tang Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh, kocak-kacaita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titahipun katarima gesange bebasang wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sediyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurwek dat katarimah panuhuning Sang Antasena dening Paha Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan ki Lurah Bagong Wentek nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Thank you.
Gleleng. Gom, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggoyo Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tumuk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Kaca tenguk dhuwur. Kakang Kaca. Apa kok dadak jeblug bane? Gatur Kaca ini omong ora mak, ngono sih ta, Dra? Ora ndoro werku ndoro, ora sades kok. Gak aku. Kakang Kaca. Gatangi mung kangkang Dimas sono sinono dhuwur opo kan? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Dra. Aku mau ki ontor Jawa ya. Wis tau wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Santoso. Dimas Santoso. Kurang gedhe sithik. Dimas Santoso. Diantepke. Dimas Santoso. Suarane cetake ora didokke sik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyun pamunten kamas nyun kampunten. Kamas-kamas donggo mung loco to ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarjo. Kakang Antarjo ora usah melu omong. Iya, Mas. Ora usah omong, ora bakal omong di, Mas. Akhire demes, demes wae. Iki engko ana Antarjo karo Kakang Kaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya Dimas kuwi ora iku Dimas. Ngono ya Kakang Kaca. Iya Dimas. Kok koyo rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Iya. Until bayarmu gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Ini lemu kok mlengku tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Dos rumah bangga bakut katinyo mawuk katinyo mawuk ya omong irawang wang om buku karpi di masono sino karena bisa aku bilang aku tadi kau yang ini kanan nih Dimas iki bilang aku tadi kau yang ini kanan nih kau sih aku itu mau kira tau bisa kalau kakak ngontor so kakak gak lucu gue ditimbali kalau bapak dikongkon karo si woman buruk aku tau bisa aku tadi kia ini gaduh koco Dimas iki sobo lagu waning mumim borupo lawan pun gagang iki sobo Dimas rasa Mas Soto Sino iki sopo iki kok wani modho rupa modho rasa karo pun kakang sih kakang meneng wae iki kok tak dadi aku bingung kono Antarjo loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye monggo nyatane aku ora tau pisah karo kakang Gatotkaca kakang Antarjo kok iki ana Antarjo Gatotkaca sing teko ning mapan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ingkang membo kadang kula loro yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu aduh mati Bang dong
Ula kok ming gampang banget diwaduh ngapusi wong loro kae iki gampang kae iki cah didaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas jukulmu mlocot kuwi. Wis ora ana muncul kok Dimas. Ayo Salim Gong. Hah? Salim. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep mung apa kowe ora? Salim. Wah, orang gue gamelan barang gini. Kecekel ya, bro. Tapi ada tadi garut kocok kok mau Salim ora. Kaya asik ya. Aku dari garut kocok dadi ganteng banget ya. Ayo, golek-golek cewek. Wah, ini namanya harus sampai naik dewe ora. Wes. Tenggi iki urung rampung. Lah terus. Kae engko nek wong loro kae engko do kondo karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kulo digandani Baladewa niki men Werkudara. Men modar, men modar. Aku dandane Werkudara, ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran setane bawono. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi jolotran apa krasana? Weh, adalah persis. Oh, aku cocok pecuk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba yo. Ana sing maning dadi rezeki dari bawono sing blesane bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Lah, bablasan tau Baladewa, hah? Baladewa, kowe mau nimpe Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi jowo ora iso, kowe ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kowe Baladewa nggih, yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean. Konto sing heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Neng yo ngenteni dhisik, ngonek kaene ora do lapor kowe tias tak dandani dak malah gleleng. Dindani dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengkene Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani glute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nek ndak te kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atur sing Ndara Werkudara nesu, amen dandani sing dadi Werkudara. Kulo dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna trek iki. Kaya nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandung bolo. Bagong kowe menyang ndi? Tindaya Ibu Rambut Tuhan Wati Ujung Lakan Tuso Ponangan Baladewa Bontot Anak Kerincong Sikirmu. Niko wis bengok-bengok. Niko wis bengok-bengok. Ayo, woy kaya dodak ngampet-ngampekan Beto tadi ayo woy. Aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njaluk mrene, nek diwaneni jak glut-glut apa ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi ayang ini kis ngerekasa ya semua ya wis kurang gede kong. Wah, sing jeneng kurang gede ki suarane kurang gede. Ayo coba ngampet ampegan suara weteng. Hmm.
gede lho gede ning mambu mau gede lho mambu lho ya gawes kurang gede ne sidik gas gede ke sidik gede ke sidik cengeli rodo diding lho ke cengeli wes kurang sidik ne wangun kurang sidik ne wangun Bolo Dewa kakangku, Bolo Dewa kakangku. Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya. Wis kono do rembugan. Awara mresupi. Iki diloske lho saiki iki. Oh, wah, wow, entah saya tanggung jawab ini. Ya, sudah apa-apa, diniati baik ini. Oh, iya. Kadang ibu kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-hati. Ini bakal orang mungsu yang nekani. Iya. Aku sama Abdo yang ganti sama kuyuh diri. Orangmu gak medun. Ajar. Angel diajek iki angel ati saya nek nganggur sedih lho kok ajek iki angel to mesti medun dhewe apa wis pokoke iku didepi wong liya kok eling sadar kowe sandang ampur Kudara lho ora eling nek kowe Kudara pokoke aku tak nyawang kuku poncen aku terus aku sadar nek aku Kudara iya nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, hatine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan, artis model apa enggak bicara. Oh iya. Ya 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 wis ngono. Hei, ono kawan. Kowe padha menyang ndi kowe? Kecandel bontol ora kricong sing ngetokane. Werkudara sane, Werkudara sane. Wah, setan. Ono sing padha rupa karo aku. Jare aku tapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabehane nyai dhewe. Ayo lungo. Lungo. Kok iki dikon Baladewa sing kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satriya ing jodi mati Raden Werkudara cangkemmu genti aku Werkudara ya wis aku Bratasena padha wae nek padha ya dijolke wis canda iki wis kecekel Werkudara iki sing ngarep iki iblis e Petro iki. Weh, wanton bener nek becek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Esuke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Wah, lah Petro ora ganti ujune gredeng menurut jeblok sewu. Ha, tandangi. Werkudara irunge nganti mencong
Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng. Wah. Sopo wing aku nganggo sandangan Werkudara. Wah.